Wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'a hudah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim fa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah. Falawla nafarum min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid-din walitunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yatlubul ilma sahhalallahu tariqan ilal jannah. Al-hadis aukamakol. Amma ba'du. Ingkang kinurmatan dumateng para alim, para ulama, para kiai sesepuh, haji sepuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, dinanggung wonten panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Nur Hidayah Imam Muradi ingkang kawula bektosi, wonten pangarsanipun Bapak Dr. Andes Haji Abdul Rahim MPD selaku pengawas madrasah ingkang rawuh wonten majelis menika. Panjenenganipun Bapak Kiai Zainal Arifin selaku Ketua Komite Madrasah Mambaul Quran ingkang kawula mulyakaken. Bapak Ibu Dewan Asatidz wa Asatidzah Madrasah Aliyah maupun Sanawiyah ingkang kawula hormati, boten katalupen tokoh masyarakat untuk Desa Wonoyoso sekitarnya, saha sedaya para wali murid, wali santri ingkang berbahagia. Alhamdulillah wonten kesempatan siang menika kula lan panjenengan sedaya saged nderekaken proses wasana warsa kanthi lancar. Ingkang kawula badhe aturaken sepindah kawula matur suwun dumateng sedaya para wali santri, wali murid ingkang sampun menaruh kepercayaan kepada Yayasan Mambaul Quran untuk menyerahkan putra-putri terbaiknya dididik di Madrasah Mambaul Quran ini. Mudah-mudahan sedaya ilmu ingkang sami dipun pelajari wonten madrasah maupun pondok pesantren menika dados ilmu ingkang manfaat lan barokah. Lan ugi-ugi para lare-lare menika dipun paringi istiqomah anggenipun belajar. Keranten nyuwun sewu mbok bilih putra putri panjenengan ingkang sami dibinahi wonten pondok pesantren dan madrasah menika sampun pikantuk tondo nggih menika badhe dipun dadosaken priyantun ingkang sae. Dados putra putri panjenengan menika pun wonten tondo-tondonipun badhe dipun dadosaken priyantun ingkang sae. Amin Allahumma amin. Dawuhipun Gusti Allah wonten setunggalipun hadis qudsi dawuhaken mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sinten ingkang dikersakaken dados tiyang ingkang sae menika badhe dipun pinteraken ing dalem urusan ilmu agamane Gusti Allah. Menawi panjenengan pirsani teng sekolah umum biasane nek wasana warsa ora ana kok ceritane awalan waqiah barang. Nggih boten Bu nggih. Alhamdulillah. Niki wau nggih sanjenengan pirsani piyambak putra-putri panjenengan sampun saged raketan sithik-sithik wis mulai rodok ketok bakate nggih. Kantun pripun panjenengan sebagai orang tua itu memberikan dorongan, semangat, tidak hanya sampai saat ini saja, teruskan
tasih wonten jenjang-jenjang pendidikan ingkang perlu dipun dalami wonten pondok pesantrenipun, wonten madrasahipun. Kawula badhe griya sekedhik mbok pilih pendidikan wonten pondok pesantren lan madrasah menika dipun dirikan oleh Al-Maghfurlah panjenenganipun Bapak Kiai Haji Imam Hadi. Nalikanipun antawis sekitar tahun 1986 menika berdiri pondok pesantren mulai cikal bakal. Awal-awal beliau itu menikah dengan ibu menika Ibu Hajah Nur Hidayah menika sebagai umumnya keluarga enggal nggih. Terus keluarga enggal niku ingkang dipun adepi pertama masalah masyarakat ekonomi. Awal-awal masyarakat ekonomi, akhiripun ngantos dipun rewangi riyadhah. Dados riyadhahipun ibu kalih abah niku luar biasa. Ngantos criyos kalih kawula niku termasuk saged menangi gangsal tahun kalian beliau. Criyos Mas biyen awal aku nikah iku masyarakat ekonomi tak rewangi bendina bengi tahajud mboten teng dalem teng lantaran. Dados salat dalu teng ngajeng griya kalian ibu. Ben dalu niku salah setunggalipun keprihatinan nyuwun dumateng Allah taala muga-muga diparingi ketata ekonomine. Niku awal-awal istiqomah dipun lampahi mendalu tahajud dalu nyuwun dumateng Allah taala nyuwun dipun paringi lancar ekonomi, lancar rezekine. Ternyata ingkang dugi nggih menika para santri. Nggih. Dados ora sing teko niku mboten duit Bu nggih. Sing teko malah santri. Dados wonten lare ingkang nderek dibinau ngaos kalian abah kali ibu. Nggih dereng persiapan. Keranten memang boten gadah bayangan nek tahajud bakale sing teko malah napa santri. Dados teng mriki dereng wonten kandhange ini dereng wonten. Dados boten kados model tiang-tiang zaman sakmenika menawi damel pondok pesantren sing penting gedunge dhisik, masalah engko sing mlebu keri. Nek abah niku boten. Ibarate kurungane dereng dados manuke pun dugi. Akhiripun keranten pun kepepet, dalem menika dipun singget, dipun sekat, didamel kangge asrama lare-lare ingkang dibinau wonten mriki. Langkung dangu mindak kathah ngantos akhiripun mendirikan madrasah di menika mulai tahun 2009. Ini menika mulai pertama madrasah sanawiyah. Zaman sak monten menika kathah masyarakat ingkang mempertanyakan, wis enek pondok kok dadak gawe sekolah formal. Nggih. Awal-awal itu kathah ingkang mempertanyakan, kathah ingkang kadang-kadang iskal. Cara tiyang niku mosok pondok kok dadak ana sekolah formal. Ngantos para putra-putranipun ingkang bajeng menika dados garwa kawula menika dikuliahaken. Dados zaman menika kok jenenge anake kiai kok kuliah niku ya rada saru. Ngantos wonten ingkang matur mosok anake kiai dadak kuliah barang. Dados garwa kula menika kuliah jebolan saking UGM jurusanipun fisika. Dilelah teng mriki mucal Al-Qur'an. Karena napa memang beliaunya itu juga pondok sekaligus kuliah wonten UGM. Pondokipun wonten Sunan Pandanaran, pondokipun Simbah Kyai Mufid Mas'ud Yogyakarta. Dados dipun pondokaken nggih dipun kuliahaken keranten napa ngantisipasi nek di sekolahan kudu ana sing iso ngreksa. Mulai 2009 2010 kula pakai wonten mriki mirsani kahanan awal-awal madrasah sanawiyah niku masyaallah
bocah ingkang sami mlebet wonten madrasah niku nggih jenenge sekolah anyar, pokoke sing golek akeh mbuh bocah piye sing penting mlebu pondok pesantren. Keranten prinsipipun zaman sak menika pokoke pondok pesantren sebagai bentuk bengkel-bengkeli bocah. Ingkang pepet nggih pun cara sepeda motor niku pun kathah ingkang sami rusak. Didandani. Alhamdulillah berjalan 2010, 2011 mulai turun malih 2012 mundak sekedik perjuangan dari para guru-guru ingkang awal-awal termasuk beliaunya Pak Ali Nur Taufik ingkang sak menika jabat sebagai kepala madrasah aliyah. Itu adalah salah satu guru pertama wonten madrasah menika. Saged mirsani perjuangan pados murid ngantos pelosok-pelosok ingkang dalemipun nyuwun sewu dalane boten alus kados sak menika. Dawung gajah, enten ingkang daleme dawung gajah. Enten nggih. Jenengan dawung gajah riyen dalane sae mboten. Kawula sepedanan kalih mbok wedok niku sosialisasi pados murid niku kula jak dawah barang. Ngidak dalan niku dalane watu sak ndas-ndas kebo niku. Nek didak ban niku iso mleset ngalor mleset ngidul. Niku awal mulai riyadhahipun. Alhamdulillah menawi dipun pirsani sak menika alhamdulillah saged mulai jumlah kuantitasipun, jumlah santrinipun, jumlah muridipun meningkat 3 kali lipat atau mungkin lebih. Niki tidak lepas adalah dari nilai kepercayaan saking masyarakat, saking panjenengan sedaya ingkang sampun mercaya dumateng yayasan Pondok Pesantren Mambaul Quran supados nderek-nderek nyekolahaken, nderek-nderek mondhokaken putra-putrinipun wonten ing Pondok Pesantren sakmenika. Penting sangat. Keranten napa? Kula lan panjenengan sedaya menika disadari utawi boten menika manggen wonten zaman ingkang akhir. Wonten Al-Qur'an iku pun selaras. Wa makana mu'minuna liyanfiru kafah. Nalika zamane Kanjeng Nabi, sahabat-sahabat sami tindak perang. Gusti Allah dawuhaken dumateng Kanjeng Nabi pikantuk wahyu. Apike kabeh iki aja makan perang kabeh. Walau kana nafaro min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid din. Kudu enek golongan sing tinggi sebagian kecil pergi untuk tafaqquh fid din. Kedahipun wonten dari masyarakat ingkang wonten daerah-daerah menika kedah wonten ingkang tafaqquh fid din, memperdalam urusan ilmu agamane Gusti Allah. Lah pramila menawi dipun pirsani santri-santri menika termasuk kader-kader ingkang saged guguraken dosane para masyarakat. Kula wastani ngeten. Belajar ilmu agama menjadi santri itu adalah sebagai bentuk fardu kifayah. Menawi wonten setunggalipun dusun teng mriku boten wonten ingkang sami mondok babat blas kabeh dosa. Menawi putri putra panjenengan niku gelem mondok, berarti putra putri panjenengan gugurke dosane wong sak kampunge jenengan. Pramila kula kadang-kadang guyon kali para putra-putra panjenengan. Awakmu cara njaluk sangu karo tangga-tanggamu iki pantes ae. Merga napa krana awakmu dosane tanggamu iso gugur. Cara misale blas gak enek sing mondok dosa kabeh. Lan iki termasuk menggah syariat ngeten. Para putra-putri panjenengan menika nek saged belajaripun ampun-ampun sakmanten kemawon. Jadi kewajiban nafkah orang tua kepada anaknya itu akan putus ketika usia balik. Nggih. Menawi pun balik
wong tua wis ora wajib nyangoni, wong tua wis ora wajib goleke duit selagi dengan catatan putra putrine menika boten belajar ilmu agama. Ngoten nggih. Iki bocah-bocah awakmu nek jek mondok wong tua jek wajib nyangoni. Matuk apa ora? Mbok ampun sepuh. Mbok ampun sepuh kok misalipun putra putri panjenengan niku jek ngaji jek mondok, wong tua niku tasih wajib nyangoni. Pripun Bu, Pak, sanggup napa mboten? Sanggup nggih? Kula niku riyen ngoten. Kula riyen wonten pondok pesantren Sumbersari Jawa Timur. Inggih, monggo. Mboten dangu namung sekawan welasan taun. Nggih. Bapak niku riyen zaman riyen niku nggih namung ekonomine nggih biasa-biasa. Zaman riyen mboten kados canggih kados zaman sakmenika Bu Pak nggih. Zaman riyen niku cara ngirimi anak niku liwat besok. Terus dikirim ngoten niku kadang-kadang 2 minggu nembe dugi yatrane. Nek sakmenika langkung sekeca nggih mboten. Kirim lewat napa? Rekening nggih. Penak. Rekening ora ngasih jam-jaman wis iso njupuk duwite. Zaman riyen niku ngirim wonten wesel kantor pos ngoten niku. Tahun pertama, kedua, ketiga ngantos tiang pos niku sami apal saestu. Apale saestu kalih bapak menika. Ngantos puluhan tahun tasih ngirimi teng wesel ngoten niku. Piyambake ngantos dipun dawuhi kalih tiang ingkang kantor pos. Mbah, kok putrane tasih mondok kemawon tekan kapan, Mbah? Keranten mangertos ben sasi ngoten niku kirimane mboten telat, alhamdulillah. Kula termasuk hitungane bocah mondok sing kirimane lancar ben sasi ora tahu hutang. Senajan to kadang-kadang nyekel bar cekel terus ilang ngoten biasa. Pramila panjenengan menawi kagungan putra bar dikirim kok duwite dideleh bolongan kono mboten usah kaget. Niku jaman mondok ngoten niku pun wonten ngoten niku. Nggih mboten? Istilahnya kanggo tambal sulam dikirimi, dipendet, ditabeki malih ngoten niku biasa. Ning kantos bapak dipun tangkreti kalih ingkang kantor pos, kok tasik mondok Mbah pun duangu kok tasik kiriman terus. Jawab bapak nopo? Ben gak apa-apa. Selagi ini cek gelem mondok tetep tak sangoni. Kinten-kinten panjenengan sakit ngoten napa mboten? Sakit mboten? Pokoknya anaknya cek gelem mondok cek siap nyangoni napa mboten? Siap le. Berarti tambah 20 tahunan kas ya. Salah setunggalipun wong golek ilmu ki hasil kudu tulus zaman. Tulus zaman ku maknane napa? Suwe mong sune. Menawi panjenengan putrane nembe lulus sanawi niku cara ngliwet sego niku dereng mateng. Tasik napa kempletis ngoten niku nggih. Kempletis niku nek didahar ting madaran sekeca napa mboten? Malah senep petenge. Mulakno kadang-kadang lho kaya alumni pondok pesantren kok kelakuane kaya ngono. Gara-gara mungkin biyen mondoke durung mateng tenan, alias diarani santri mogol. Cara telo niku ora medhok ya ora mentah. Digodhog urung mateng wis dientas. Dicokot ya atos, diuncalno meneh ning nggon dandang wis kadung, dientas akhire ora medhok. Niku jenenge santri mogol. Pramila ampun ngantos santri menika ampun ngantos mogol, dimatengke saestu. Tutuke ngantos ingkang sanawi ngantos aliyah rampung. Ingkang aliyah dipun lajengaken wonten mriki pondok pesantren wonten program tahfidz. Ingkang badhe lajengaken wonten kuliah nggih saged dipun fasilitasi. Wonten kuliah-kuliah ingkang sekitaripun mriki alhamdulillah menawi sampun gadah modal ora-orane 3 tahun mondok teng mriki dikantuk rekomendasi
saged mlebet kuliah ingkang dipun tuju. Niki keranten napa syafaate pondok pesantren. Menawi badhe ngapalaken Quran teng mriki pun panggenane sanatipun sampun jelas, menawi badhe memperdalam kitab teng mriki nggih pun wonten panggenane. Pun komplit sedaya. Pramila ampun kesesok. Senajan to teng mriki mun wasana warsa tembunge perpisahan kula nyuwun ampun kesesok dipun bedol putra putrinipun keranten tasik dereng mateng saestu. Niki perlu sangat. Lah, kangge ngasilaken ilmu menika yang sepah kewajibanipun napa? Setunggal nggih menika donga. Donga niku penting sangat. Belajar saking tiang-tiang riyin ingkang kagungan para putra-putra ingkang berhasil. Contonipun Mbah Yai Imam Muhadi, kula pendet saking critanipun Abah. Mbah Yai Imam Muhadi menika nek dipun pirsani ya anake wong biasa. Ibune niku nggih tiyang biasa. Kadang-kadang sadean titik teng pasar wingin Mbah Nini niku nggih biasa. Kangge mondok kadang sangu direwangi adol ngene. Ngoten niku nggih biasa. Tapi donga ingkang dipun amalaken tiang-tiang rene, terutama ibunipun niki. Menawi panjenengan pengen hasil putra putri panjenengan niku dipun surung, donganipun kudu dipun kencengi. Napa ingkang dipun amalaken menapa ingkang panjenengan gadahi. Syukur-syukur sedina sewengi raketan sak lembar, rong lembar, telung lembar, gede-gedene iso sak juz Quran dipun deres. Menawi panjenengan kagungan putra mondok ya mulai kudu iso nata ibadahe. Sing salate rada bolong-bolong anake wis mondok kudu isin. Nggih Pak nggih. Kudu tertib 5 wektu, syukur ditambahi sunah-sunahe. Ibu-ibu sing dongane mandi dalu raketan sekedhik minimal 2 rakaat kudu tangi. Ndongaaken para putra-putri panjenengan sedaya. Kula mboten jamin nek dongane guru isih kalah karo dongane wong tuwane. Kadang-kadang wonten rahasia santri. Santri menika kadang teng pondokipun mboten ketinggal pinter. Ananging nalika wangsul dilalah mulih kok dilalah paringi hasil ilmune berkembang saged dipun kembangaken. Rahasiane ternyata riyadhah. Riyadhai wong tuwa, riyadhai bocahe, riyadhai gurune. Nomor setunggal donga. Nomor kalih ingkang perlu dipun gatosaken nggih menika sangu ingkang dipun paringaken dumateng putra-putri panjenengan menika kedah barang ingkang estu halal. Ingkang estu halal. Nek cara campur-campur ora patek cetha ngoten niku jenengan singkirke. Iki jatahe kiriman Pakne, sik duwite iki winginane ora patek cetha. Aku bakul apa dagang ning pasar winginane ora patek jujur. Duit sing tak patek jujur disingkirke. Saged boten Pak Bu? Saged boten? Angel. Lali. Lihat dong kira ini yang riyen itu luar biasa. Contoh kados Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku wira itu luar biasa. Piyambakipun imam madhab sekaligus seorang pedagang wonten pasar. Kulaan 10 lembar kain sutra. Dilelah 10 lembar niku wonten setunggal ingkang gadah cacat utawa aib. Pesen kali anak buahe. Iki enak 10 kain sutra iki tulung dolke ning pasar, tapi eling iki siji enek cacate. Engko nek enek wong tuku sing siji iki tulung terangno nek iki enek cacate ning kene. Badhe ngoten 10 lembar kain sutra menika dipun sadi ning pasar pajeng sedaya kondur saking pasar. Anak buah ditangketi piye payu kabeh sampun Imam Abu Hanifah. Lah sing siji mau mbok kandhake ora cacate. Ngapunten Imam Abu Hanifah, kawula supe wau mboten kula terangke, tiyang tumbas teko tak doli kula tambani duwite. Imam Abu Hanifah banjur ngoten.
duwite gorene kabeh. Sak kulaane, sak modale, sak badine gorene kabeh. Wis iki modale kain sutra 10 karo badine iki tulung sedekahno kabeh-kabeh. Nyun sewu, tiyang jaman sakniki enten sing ngoten niku napa mboten? Nek dadi akeh kok rada apus-apus kira-kira disedekahke apa digimbol dhewe. Nggih mboten. Ngono kuwi kira-kira kok dhuwit sing ra patek cetha dienggo nyangoni anak ya empuk dadine. Nggih mboten. Wong bensin niku nek campur banyu mlayune cepet napa kira-kira rendet-rendet. Nggih mboten. Mulane kadang-kadang ampun sithik-sithik sing disalahke anakku ndablek, anakku nakal. Sik. Sanune piye, Pak? Wis bener tenan halal napa dereng. Kadang-kadang mboten kathah sing dibutuhaken sangu niku. Sing penting berkah halal niku. Sahabat enten sahabat namine Abdul Jannah. Abdul Jannah menika sahabat ingkang ahli ibadah, fakir, dilelah anak akeh. Nyun sewu niki enten ingkang kagungan putra kathah, enten mboten? Pinten? Paling akeh 6 enten mboten? Mbah Imam Haji niku 9 ninggal kalih enten 7. Termasuk zaman sakniki golek anak 7 niku angel nggih Pak nggih. Langka niku. Niku Abdul Jannah niku sahabat fakir, dilelah anake akeh, ahli ibadah. Gaweane jamaah sareng karo Kanjeng Nabi dilelah wekdal subuh. Nalikane Abdul Jannah jamaah kalih Kanjeng Nabi teng wingkinge mboten wiridan teka lunga mulih. Kalih Kanjeng Nabi bakda wiridan rampung ditangkletaken kalian para sahabat. Sahabat, Abdul Jannah kok kesusu mulih ora wiridan niku ana apa? Mboten mangertos Kanjeng Nabi. Saking perhatiane Kanjeng Nabi, Abdul Jannah diparani teng daleme. Dilelah dipen parani teng daleme niku Abdul Jannah nembe nyapu teng lataran. Teng lataran niku disaponi, nembe nglumpukke kurma-kurma ingkang rontok. Dilelah kurma niku kurmane tanggane sing mengklung ning karasane Abdul Jannah. Ngatos sahabat niku sami mirsani, Kanjeng Nabi nggih mirsani. Ditangleti ya Abdul Jannah, kowe lagi ngopo nembe nyapu niki Kanjeng Nabi. Nyaponi apa? Kurma niki sing sami rontok Kanjeng Nabi. Lha iki kurmane sapa? Niki kurmane tangga kula Kanjeng Nabi. Lho, wae tangga kok klumpukke lha piye? Nggih ngeten Kanjeng Nabi, niki keranten wae tangga kula. Niki kula saponi mengke nek pun kula klumpuke kula paringke sing kagungan wit kurma niki. Kula niku selak-selak mulih mboten wiridan bar subuh langsung wangsul nyaponi kurma kawatir. Mangke aja-aja anak kula niku sing isih do turu tak tinggal subuhan mau engko dilelah tani kedisikan anakku sing tani tekan mlayu tekan latar ngerti kurma-kurma sing do rontok ngantek dimplok mlebu wetenge. Kula khawatir Kanjeng Nabi. Niki mboten kurmane kula. Secara hukum syariat, cara ana misale lemah niku dilelah tukul tandurane kok mengklung tinggene tanggane. Niku hukume tanduran subhat. Subhat niku maknanipun ma bainal halal wal haram. Barang antarane sing halal lan haram, alias ya rada halal ya rada haram. Niku ora cetha cara bahasane. Cara misale nandur pelem ngenten iki mengklung ning kene napa niku dalane niki subhat. Jenengan nandur pelem dilelah apa wete niku mangklung ning kene karasane tanggane niku rada subhat. Nyun sewu, Abdul Jannah kaya ngono. Cara awake dhewe ngoten niku. Kok dilelah ana wete tangga mangklung teng dene latare awake dhewe kira-kira melu dipanen napa mboten? Melu panen mboten, Bu? Nek rontok kira-kira jenengan temu jenengan dahar napa mboten? Apa ngantek dibalik sing dhewe? Mboten nggih. Niki lah, wirai akhiripun Kanjeng Nabi ndongaaken Abdul Jannah
awakmu ahli wirai, anakmu akeh, tak dongakno muga-muga anakmu sing kok wae pakan sangka barang wirai kuwi iso dadi ahli ilmu, ahli ibadah. Akhiripun saestu putra putrine Abu Jannah kathah sedaya dados ulama, dados ahli ilmu, ahli ibadah ingkang luar biasa. Berkahe napa rezeki ingkang pramila nggih. Nek cara kula pesen ya ora kudu akeh Bu nggih nyangoni bocah niku sakniki nek disangoni kathah telas napa mboten? Telas nggih. Sesasi pinten biasane? Gang 100 bayar pondok niku namung sekitar pinten 300-an nggih. Niku pun sak dahari 350 niku pun sak dahari sak sekolahe sak pondoke niku pun dahar pun makame niku pun ping kalih esuk golek sarapan cara ditambahi 150 meneh sak jajane wis 500 niku insyaallah pun cukup. Kalau winginane nggih mesen ning gone wali santri nek nyangoni aja akeh. Maka nek misalipun jaluk tambahan kudu diterangno kanggo apa. Nggih. Kadang-kadang anak ki yo pinter. Anak napa pinter tembunge wong tua, Pak tuku kitab, Pak ana acara ngene, Pak ana acara ngene. Niki pun gatosaken pondok pesantren menawi wonten kegiatan tarian bayaran mesti enak informasi. Nggih. Mangke rakitan surat sak lembar teng mriku wonten tanda tangan untuk keperluan napa-napa niku sampun wonten. Berarti kok gak enak niku perlu dipertanyakan jenengan telepon mawon teng ngene Bapak asramane napa teng ngene pengurus pondok pesantren. Niki kangge kejelasan. Perlu latih dumateng para putra-putri panjenengan supaya jujur, supaya disiplin dalam penggunaan masalah duit. Niki terutama ingkang masalah napa yang penting meteng kudu barang-barang sing halal. Salajengipun ing pondok pesantren niki nggih sampun mengembangkan sistem pendidikan ingkang mengikuti zaman. Kados ingkang terakhir menika sampun damel gedung balai latihan kerja multimedia. Ini sampun dados insyaallah tahun menika pun saged dipun ginakaken dengan harapan apa? Putra putri panjenengan sabibaripun bincing saking pondok pesantren niki mereka juga bisa ilmu agama dan juga bisa menguasai ilmu teknologi.